Sugeng dalu Mbah Hanom. Amin. Jendalu. Panjenengan sehat, Mbah? Amin. Alhamdulillah, semoga sehat selalu, panjang umurnya. Amin. Semoga awet lah ngomong anak putune. Mugi-mugi niken saged nderek jenengan terus. Jenengan jangan sakit. Nanti nikennya sedih. Aku matur nyunduk. Mbah, Nggih. aja sakit. Insyaallah. Nanti niken nangis gimana? Ya, aku simpang orang-orang kok. Yang sakit biar Mbak Karen aja. Kan Mbak Karen kan ndak soro itu. Nek Mbak kan dalang itu melek sampai pagi. Kalau Mbak Karen kan Enggak. Mbak Karen kan Nek mumi ya orang-orang iso sasi apa hari mumi darengipun. Darengipun. Oh, aku ketoke bae karo putune wah, kok. Halo, yuk jangan bicara yang macam-macam dong. Putra kandhani ya Mas Dareng. Yon. Putuku niken kuwi oleh derek cinta orang saiki tok kuwi jaman isih SD. Inggil-inggil. Tak kangen to nerangan ndel. Dereke anu bae ya dereke bae wiwit umur piro kelas piro? wet cilik sak cindil kae. Ket kelas Ora 2 SD. Ora kuwi turunane Clurut apa jenenge kok Cindil iki lho. Ya sik inil-inil kae kok. Cek Kelas loro SD. Kelas 2 SD saiki 2 SMA. Wis tau nderek Mbah Hanom. Sudah. Ya kowe iki ora ketang sithik Mbah Hanom ki ya nyawabi marang kariermu. Mula ya ora ana salahe yen kowe tetep nderekke Mbah Hanom. Ya, ya aja mung Mbah Hanom tok, ya Mbah Bagong barang kuwi. Iya, kok Mbah? Loh, lah kuwi adike Pak Hanom ya, Mbah. Kowe Aku ki apike iki aja Mbah Ketuan. Om Bigi. Emah. Ora. Kok emah ngapa? Ya kan nenek urutane. Nah. Iki Mbah Hanom, ki Pak Bagong, terus kae Dek Bayu. Kembali sodi. Kemarin Dek Bayu. Urut, Mas. Aja Dik. Ya, Mas Aja kok. Dik. Dek Nani. Ya Mas Bayu. Wah. Mas Bayu ke mau sempet tak prank lho Pak De. Napa? Jam 10 lah kok ngirim Sherlock toh. Lah terus jam Ya kan? 10 ki lagi ngirim Sherlock. Lagi ngirim Sherlock 10 bengi iki. Lah kok jawabmu piye? Lah jawabku kan lek ngirim Sherlock kan ya mbok ket mau awan gitu. Lah jam 6 ki aku ki wis tekan kene Pak De ceritane. Jam 6 sore kan wis tekan kene. Terus aku jam 10 lagi dikirim Sherlock aku ya ngomong lek aku rung budal ngono. Oh ya bener kesalahan dia kamu manfaatkan buat lho kowe lah sing ngekeki jam piro? Jam 10. Lho aku kuwi wayangan wis bubar lagi dikeki Sherlock kok. Lah ber jare lara kok ya ora tak kabari. Lah jare sing lara ben Mbah Garing wae. Niken lho. Oh lara. Wong senengane yo. Neng alhamdulillah Mas Garing pun sowan, Mbak Niken wis sowan. Nggih. Iki pancen wis diantu-antu. Heeh. Angger nduk Niken sing dadi bintang tamu ngerti ora Mas? HP iki kaya antene kan lho. Iso tingkat-tingkat iso rolas. Oh iki streaming kabeh ta? Iya. Anu le nduk Pak De ora iso mampir ngomah iki langsungan ning kene ya. Aku ora iso mampir ning Ngadirojo. Moko jare diarep-arep lho jane. Pancen sengaja mboten kula ampiri. Wis Mergo ditani. diarep-arep ya diburi-buri aku gelem. Ha iya. Wis ditani tangga-tangga barang ya. Maksamu tagih utang ngono. Jane wis meh nglumpuk kabeh kari mangkate to ya kan. Ngenteni angkutane dadi. Ketoke Nggih. mbahmu Hanom ki sajake wis ora seneng tak eloni ra Piye seneng. to piye. Iya kayake wis risih kok ya. Lah kuwi ngono ki piye? Kosek. Ya ora apa-apa ta, ben tak eloni ae. Berarti Mbah Hanom ki seneng lek dieloni wong ayu-ayu ora koyo sampeyan. Melu Mbah Hanom nganti tuwekmu kaya Darsini ra apa-apa. Wes melu terus. Wah kok
Apa-apa nesu iki ngapa ta Lah jane? ya wong budar ora melok disebut-sebut. Wis ben, aku mbok set tok. Wong aku sing seneng dereke Pak Anom kok kowe iso. Loh, kan karek Mbah Anom nyaman apa mboten jenengan balik dieloke kalih anu Mbah Gareng niki. Jane ya ewo pikiran. Lah, Nggih, bener nek ewuh. Ha wong liyane putih karo ireng kok kono coklat dhewe. kuning dhewe kaya telek. Ha, kaya ngono kuwi. Kaya ngono kok bolong. Kaya lele kuning. Jangan menghina nuwun sewu, jangan menghina telek. Ora kurang ngomong Kowe telek. sedina ora iso nelek, bosok wetengmu. Loh, emang aku sedina iki mau rong telek kok. Ndang kono telek nang arep. Rong dina pisan aku. Aku rong dina pisan. Lek sedina pisan wong normal, aku ora normal kok. Nelek ngene gare malah kaya lele Kowe- ini kan. Kowe dina rung nelek to. Rong. Sake kae ya. Nyapa? Kae lho sing nemu dhewe. Nyapa? Nganti nganggo pampers. Nelek. Ora sak rebuk telek Jenengane ngomong telek kok. Ayo. Ayo. Nanjake. Gedung iki kan kowe matur apa sih karo panjenenganipun keluarga besar dari Pak Dani Srianto. Siapa itu Pak Dani Pak Srianto? Lho kowe iki sing bayar kowe kok. Loh aku teko Mas Bayu kok. Wah makelar to kae. Ora sae. Ngono aku, wis Den, aku. Wah ora ben Pak Dani dhewe. Wah jebule lewat kowe. Mboten, aku ki mung menghubungkan Mas Dani ngersake Mbak Niken. Nduk Niken. Apa? Mas Dak kok apa kuwi aku ki Mbak Niken ora sampeyan kok. Sampeyan iki jenenge sapa? Gareng karo Niken kok ora iso Aku ora jawab bedake. kowe wong aku jawab Bayu. Aku ora nyeluk kok. Aku jawab Pak Anom to. Aku meneng iki. Kowe iki ngrumangsanono ya. Anu, Pak Dani liyane mriki sing enten wayangan budi kula tak pindah gon mawon. Halo, nang TV enak lho, ning wayangan lho. Aku nang kene ra diakoni dalang telu. Ngene ya Mbak Niken. Nggih pripun Pak Wis sing Bapak? anu arep golek darang liyane. Bener. Aneh. Mbah Warsino. Lah. Mbak Warsino Batu. Wis. Bawa seno botel ngomong. Ndak gelu sing ora ono. Niki acarane napa? Anu ngene ya Mbak Niken, saka kersane Mas Dani iki tasakuran, ya ta? Nggih. Milad Pondok Pesantren Al Mardiyah, manuga Haul Akbar Luhur Al Mardiyah. Nggih. Iki kegiatane akeh banget, kegiatan sosial lan uga kegiatan hiburan sing niate nglipur masyarakat. Lah warga kene iki kangen karo sing jenenge Mbak Niken Salindri. Oh nggih. Kuwi sapa meneh? Liyane Niken Salindri sapa? Aku ya dalang ya iso. Aku enek irenge kok kaya telek cecak nok putih karo ireng kok. Wong ki ora ana sing sempurna. Sesuci apapun orang pasti punya dosa walaupun setitik. Weh, ya ibah. Iya. Mula sesuk neh iki anu konfirmasi se. Apa, Mas? Sampeyan ki nek lewat anu Limbo, Mas Limbo klambine apa? Seragame apa? Ben ketok Menyesuaikan. kaya keru. Lah. Ngerti ra? Kru kok keru. Dalam kono ki TLK. Apa iki? PLK. Telek. Wah, Telek. Den, kok warnane apa biru? Bareng aku nggawa biru, ngerti-ngerti ireng. Aku ping piro ae diblusukke. Lah Sing penting sarwa silaya. Aku tenan aku kok anggere mbok sakiti meneh, aku ora melu kule. Melu Pak Anom. Lah kok Bapak ora lunga gitu. ora lunga malah kon ngeroki. Ya nek ora Mas Bayu ya takon karo sapa wong Loh, anak tapi buah akeh sing lho. salah niku gancane Pak De Gareng kok Pak. Lah nggih. Kudune sampean lek wis ngerti sampean bolak-balik disakiti, dibohongi, diapusi, diprank kudune sampean nggawa klambi sak lemari. Lah. Kuwi Menyesuaikan cocok. teman-temannya. Mobil iki dikebaki dandan gareng sing akeh. Oh. Kuwi arep tanggapan apa minggat? Tanggapan sewengi makan se. Lah ben sarimbut tok. Saribet. Saribet sari Cahayu, kowe matur Pak Dani sik, Gajah. Nggih, matur sembah nuwun kagem Pak Dani, sampun nimbali kula sak rombonge. Mugi Sak rombonge nek kaya kerupuk. Par dodol kerupuk apa piye kok nggo. oh, tadi Mas Gareng iki dianggap rombong. Lah kowe jejer Mas Gareng kok.
Kuwi ora rombonge kuwi sunduke tadi. Mas Bayu, Pak Bagong kalian Mbah Hanom. Mugi-mugi sehat selamat wilujeng. Amin. Amin. Rezekine kathah barokah turah-turah ora lokaning malah kebak. Amin. Anak putune. Amin. Mugi-mugi tahun ngajeng nanggap malih. Amin. Amin. Mboten damel gareng nggih pun gayeng kok, Pak, nggih. Nggih. Oh iya ora nganggo gareng wis gayeng ya. Nggih, sampun, Mbah. Nggih to, Mbah. Jenengan ngrasa ngoten mboten, Mbah? Iya, bener. Lah iya. Oh dandres. Ora apa-apa, sempakku tak cantolne genteng. Aduh. Tak jiko. Nekat. Arep juga ki apa ngerti wancine ling nguncake kok. Oh, ora kena wonge kena sepak. Gila nih. Lah salahe sepak kok diucalke iki lho. Wis men arep dijiko wis ngerti wong. Kuwi nek turu ning plafon kok gareng kuwi nek turu. Maka ngenteni. Ora tau mbah seminggu. Nggih. Iya. Niki nyanyi nggih, Mas. Tembangan, ayo. Monggo, ayo. Mbak. Tetembangan sing klasik. Terus niki enten anu penyuwunan wonten ingkang ngersakaken lagon pepeling. Nggih. Pepeling, lajeng menapa malih? Niki Pokok siji ya, Cok. Oke, geduk niken pepeling, Duk. Kene, Duk, sayang. Ya. Kene. Yo. Ayo ning kene wae kok. Iki pepelinge. Ha iki ditinting. nyuwun pepeling sing bawa Mas Gareng mengke lagune Mbak Niken. Nggih. Nggih. Ayo rada cepet ya. Niken yo iso lho. Iki Nadianto langgam ya dijogeti ya penak ya. Oh nggih. Jadi kayak kudu joget, setiap lagu kudu joget. Ya. Bayu karo Bagong iki kaya tumbuh entuk tutup kok. Ngene Mas Gareng. Wah iki gonge. Wong Gareng kok trauma iki apa ta? Aku ngomong hati-hati Lah kan. nggih pripun, Pak? Jebul ana sing ngresakake pepeling mau, ana meneh sing ngresakake pepeling kadangku taruna Mas Saiful. Oh nggih. Matur sembah nuwun dene kula sak kanca dipun paringi Degan. degan jeli. Oh, degan jeli Mas Saiful. Dereng komplit kula dereng entuk. Wah, kamu keri kok. Iki sing diwenehi iki trah kok, sing ora trah ora kok. Apa? Loh, orang Mas Saiful iki jek trah. Lho aku ya trah lho. Trahane. Kuwi terhane. Yo Mas Gareng. Oke. Sesuk kambil ya Mas, kambil. Aja degan. Memangsamu aku berut kok iki. Memang krabil. Kapil. Kaya bajing. Monggo Mas Saiful sak keluarga wilujeng midhangetaken menika pepeling. Rukun Islam. Ayo, Pakde. Loh, aku apalanku Lah kuwi. kesuwen kok, Ora, kowe apalamu tutuke. Ma. Ben kowe diarani penyanyi all round. Lho aku ancen iso kok. Sik, Mbak Niken. Mbak Niken, bawa pepeling niku rak enten dhewe. Nggih. Nduk niken rak durung tau krungu to? Nggih. Ben Mas Gareng, soalnya sing ngapal Mas Gareng. Kaya tak kei dalan. Ngono lho. Boom. Bismillahirrahmanirrahim. Ya didongake bareng-bareng kagem Mas Gareng Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir bismillahirrahmanirrahim. Mangkem tinya kana putih kana serta serta untakan serta latihan. Sapa sing bengok sae napa sae sapa? Iki didongake iki ben panjang umur, men lebawa ki slamet. Ayo dibudal. Amin. Lah ngono. Ya. Iya Mas. Todi saking Prawinasis ngeling ana wong urip ing donya bebasan mung mampir ngombe salat kang 5 wektu kudu tansah dipun lampahi iku cagak agama pakartikan luhur ngedoken tumindak
mungkar yakti urip mangya tentrem lahir batin bejo donya akhirat. Genti saiki anak anu putuku itu ayo. Monggo buka celuk Mbak Niken. Nino, monggo. Wis wancine tansah dilingke wis wancine padha nindakake katon wis tumandang wayahe sembayang nah tapi wajib dawuhing pangeran salat dadi cakaing agama limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing komanina luwih sampurna yen berjamaah salat saya tingatake tindak mungkar magrib lan isa cangkepi perayakane tinambah salat sunahe jasa prana iku perintah agama ngelingana ing donya mong sadelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah swarga. Monggo pur. Wis wancine tansah dielingke wis wancine padha hindakake akan mustu mandang wayahe sembayang tetapi wajib dawuhe pangeran salat dadi cakae agama limang wektu kudu tansah dijaga hati istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah salat saya tingatake tindak mungkar magrib bisa cangkepi prayogane ditambah salat sunahe jasa prana iku perintah agama ngelingana ing donya wong sadelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah swarga. Sampun katur pepeling Pak Lek Sobiung. Alhamdulillah. Bocah niki pancen ora no Pak. Lagu sakniki oke, lagu sing pun riyin nggih tetep disinaoni kalih Niken niki. Ya ora aneh yen duwe kalwiyan kaya ngono putuku marga ya iku ya anak dalang lho Mas. Nggih. Ayo takono. Ah bapakmu dalang, Nduk. Nggih. Bapakmu dalang ngendi? Dalang Kediri. Dalang Kediri. Asmane sapa, Bapak? Kidekleng Gondo Supono. Kidekleng Gondo Supono. Kidekleng. Gondo Supono. Kok Degleng? Ayo. Danya apa? Ya ki nama populernya Ki Degleng Gondo Supono. Nama asli. Oh, nama asli Degleng. Iya.
Woi. Nyapa lho lek dekleng Ya ora. terus mbok kira gendeng ngono. Ya ora nyapa-nyapa. Lah bapakku lek ora tak jenengi, ora dijenengi dekleng gendeng ngono ya ora payu tanggapane. Oh ngono. Makane dijenengi dekleng men laris. Kula asma kinarya Iya, Jaba. oh. Oh, degleng. Kondo supaya. Lah ayo dioceki piye, degleng. Ayo dioceki ngomong Piyai Waskita. Niki degleng niku dene penonton kang nyebut lan mempopulerkan. Ya. Gleng lu glelang-gleleng selagane. Wong degleng niku mesti glelang-gleleng ngoten. Bener. Nggih mung tekan niku tok Lho, mawon. nak suponane Gondo ki ambu. Mambu, su ki luwih pana kuwi cetha. Gondone luwih cetha timbangane wujude. malah Jadi, kaya bathang. bapakmu rung ketok ki gondone tekan kene. Kayak telek. Ya ora kok ya. Ya omong kowe dhewe lho. Ya pok melu ndongake Mas Degleng pinaringan sehat. Amin. Amin. Paling panjang yuswa. Jenenge niken pancen cucuk. Niki niate wiwit cilik kepengin dadi seniwati ampuh utawa unggulan. Nggih. Ken napa mawon saged mergo niki sing dipelajari werna-werna lagune baik klasik maupun yang modern. Amin. Salindri saben dina sinau. Terus Lin. Lintang panggung statuse. Lintang panggung ora bintang lho, lintang panggung. Mergo Nggih. kili. Terus Dri. Drias Moro. sastrane Dhuwur men. Lho lah iya to. Nggih, heeh, Anake heeh. panom kok. Nggih. Drias Moro. Ya wis kuwi ngertiku. Nek miturut informasi napa leres menawi Kang Rama menika tesih trah saking Klaten to, Nduk? Nggih. Trakatene ndi? Nggih. Trakatene ndi? Cetakno. Soale Bagong iki gampang lalen. Ngono. Ngawangga no. Hah? Ja. Trah. Ceper. Ceper nggih. Japer. Ceper. Ceper ngawangga. Rata-rata. Oh iya ceper. Nggih. Dadi Nggih. sih ceper ngawangga kuwi Mas Gareng. Iki ya banyu Klaten ya Wan. Aku ya Trah ceper dadi kuwi rak bisae jaman lakon anu Pandhawa Traju wae to. Sampeyan trah apa? Aku traing kusuma rembesing blethok ya aku. Kuwi rebesing WC ati ya. Blethok wis elek lho tekan WC. Berarti jumbleng trae. WC kok rembes. Yang canggih menika wonten penyuwunan lagu. Nggih. Apa? Saking Bapak Lagimin Ngelo. Assalamualaikum Pak Dalang, kula nyuwun lagu. Wah, ora sopan. Ngapa? Ayu-ayu ngentut sak gon-gon. Lah masuk angin apa? Masuk ayu wong ayu ki wong ayu ki jebule Mas. Wong ayu jebule entute ya mambu. Mambu parfum kok. Sampeyan dhewe wis ngendika to mau siji nelek lho nek rasa nelek rasa ngentut ki rak bahaya. Bahaya. Ki tetok neleke dhewe sesuk. rak ya memestuti omonganmu to. Ya. Wis Ya ben- omong kari nampa tok jenenge segara iki. Garek Iya. nopo. Napa-napa entut ora itu juwe. Iki kan lho wis meh jam 12 jangan. Nggih, tasih wonten 10 menit malih. Nah, Satu lagu satu pas lagu nih. pas. Nggih. Satu Niki lagu. jalukane iki kembang rawe karo kembang asmara. Ning Kembang iki api. pokoke tak pasrahke nduk niki arep nembang napa. Terserah. Niki ya mumpung wonten Mas Tatok barang dadi mboten ming klasik Nggih. supaya penonton kabeh kawaratan kabeh ben padha rumangsa.